Monggo kanthi pilih kudo, kudo. Dipun lajengaken wonten ing wayah sore. Mbah Kakung Harjo dan dipun monggo Mbah Jurati, Mbah Dayat caket Mbah Podo. Mas Suryat monggo. Nyuwun tulung ndek campur yen kok. Wonten dalipun sing ganti Mbak Surati mau. Lalo lalo. Wayang sore sampure di wayah sore. Sarah.
serang. Kudo kudo waya sore.